Mantap. Jeneng ketan toh? Asli ketan. Iya, Sin. Kak dajimu jarela. Molar. Enak sih yo. Ratune panganan. Ndreyo ratuku. Ndreyo ratuku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, YouTuber Gunung, YouTuber Desa dari Blitar Selatan ya. Oke ya, sahabat desa, di video kali ini saya berada di daerah Klatak, Desa Serang ya, Bu. Dan di video kali ini saya berada di rumah pengrajin jenang. Pengrajin. Khusus ketan. Sahabat desa sing pengen order monggo langsung WA apa wis IG Mas ya. Nggih. Per kilo. Terus di sini jenang ketan lho. Dan bisa kuat 2 bulan ya. Engko wijene di dhewekne. Wah, nika lho, wis. Iki asli ketan dan pakai santan lho. Oke, simak videonya aja lali dulu. Nggih, jenang. Anu perikilan anu. Lah niki napane, Bu? Tepungnya ketan. Oh, tepungnya ketan. Nggih. Oh, kok kados mendut nggih? Tepung ketan. Mendutkan dulu to. Oh, dados mendut. Godhoge Mas. Ngene iki karo santen terus didang terus dicemplungi. Oh, ngoten. Berarti didadosne mendut riyen nggih. Heeh. Dimatengne. Kayak mendut. Oh, niki kirim Hongkong nggih. Oh, ini berarti juga dijual online juga, Lur. Per kiloan jualannya. Oh, nggih, siap nggih, siap melayani. Jadi kalau kita kirim ke luar pulau, luar negeri, ijene diambakne. Iki jare plastik dhewek. Niki sekiloan, Bu. Sak kiloan. Ngeten terus ditutup ngoten. Heeh. Oh. Nanti dibawa langsung ndak jauh, kasih tabur. Langsung ditaburi. Oh, nggih. Enggak, ditahne. Nah ini lor, jadi kita asli pakai santan bukan minyak lor. Ini kambilnya kayak gini. Karena di Blitar Selatan ini kambil murah ibu, kayak ngendi-ngendi kambil akeh. Nggih. Lah mriki alamate pundi, Bu? Serang 3. Klatak Mas nggih. Oh, Pasar Klatak munggah lho ancer-ancere Yunus. Pasar Klatak itu di daerah Kecamatan Pangrejo, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia lho. Sampean lek neng Pantai Serang enek pertigaan sampean ngidul arah Pasar Klatak terus pas pasar tok munggah. Golek bakul jenang ngono wis temu kok. Berarti lek perbandingannya pripun Bu ngoten iki? Niko omah iki. Wo sanget. Iki sampean lek ngoten iki diwajib. Wo niki wajib abang. Oh, sing niki bakale wajib. Oh, jenenge sing nika nggih. Nggih. Tapi nek mersi ya padha ngene. Oh, nggih. Nah, ini jadi selain jenang di sini juga menyediakan wajib napa nggih? Nggih. Madu mongso napa? Iya. Oh, berarti segala jenis panganan udekan. Menyediakan di sini, Lur. Monggo lek sing pengen order luar kota, luar pulau, luar negeri siap nggih Bu nggih? Iya. Siap kirim Lur. Sebulan dua bulan kuat busih. Wah, teng mriki Bu. Oh. Berarti masih saudaranya busih di sini Lur. Aku tiwasan enggak ngerti.
Rasane luar biasa nggih, Pak. Jadi kayak gini loh. Apinya sedang, kowe tinggal nunggu matangnya ini. Ngeten iki pengudekane satu kali udekan pinten jam, Pak? 2 jam ya. Dia orang jam setengah. Bapak nek sing dewe tanggal 24 iki. Sing ageng iki. Oh, nggih. Buku-buku ra sido. Nah, itu lho, Lur. Jenangnya kayak gitu. Wes. Nah, iki anaknya Pak Jois tukang icip-icip di mek dhewe lho. Heeh. Masa icip-icip. Kalau jenenge piye? Jenenge piye? Wah, jan kenal enak. Mantap. Kok keju mozzarella. Yo, Mas. Molor. Mantap. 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 Jeneng ketan to? Asli ketan to? Asli ketan. Asli. Piye, Sin? Kak kacung mozzarella. Molor-molor. Molor-molor. Enak sih, yo. Ratune panganan. Ratune panganan. Ndre yo ratuku. Ndre yo ratuku. Eh sampean kok ngomong daerah diduduk lho. Tapi bener-bener enak lho. Bener-bener enak. Aku nyawang tok wis saka warnane kelihatan iso. Engko asik sik engko iki jenang monggo buat sahabat desa sing share order. Langsung mawon ya, Mas. Lek tekan IG gene kahanan desa karo sitoke apa Mas? Desa Store. Asok lur. Terus sementara ini untuk kerupuk gadung di stop dulu, mengke kula tak teng pengrajin riyen. Monggo riyen, Den. Nah, ada ya apa masih? Nganu apel kecakot. Apel kecakot muga-muga iso kuat. Iso keturutan, amin. Bismillah. Selaran sama jenang jadi gua apel kecakot. Muga-muga. Muga-muga amin. Bismillah. Oke, kita ngelihat. Heeh, Mas. Itu 45 tak padani kok. Wah, malu. Yo. Kita langsung pulen aja ya. Patang pulau pusat patang pulau ini lek nganu Mas, lek tuku kan mesti taburi wijen. Taburi wijen ngono. Oh iki ratune lho. Piye Mas rasane? Aku ndak iso nyeritakne rasane. Enggak kena diungkap karo kata-kata. Sampe ndak berkata-kata. Yus. Para sahabat desa lek share pesen langsung pesen ae wis. Iki enggak iso ngungkapne Mas ya. Saking enake. Cek pertama kali iki lho ngrasakne jenang ini. Wah, sekeca, Pak. Jan sekeca, Pak. Iya, nek cekok kok tuku nang ngono lho iki. Ngene. Takoni ya, ndri wis apa. Jadi cekok barang wis apa sendiri mangan. Wah. Mantap. Urung tanek tenan. Lho niki jarang tanek ya. Padahal wis enak. Dan yang lek tanah lupa yang apa ini? Kansin mau gue nak bersusun. Kansin masih kelar. Bela kansin masih entah. Sewenang. Kansin tuh kayak kelar. Kau udah matang gak kelar? Kau udah matang gak kelar tuh. Beda nih ngono ya. Anu Mas, gulo nih. Jan kak gulo kambile kroso pak asli mergane Mas ya. Jan. Lagi. Jan kroaso bu. Telengi langsung gulo nih. Mangan karo ngrasane. Ben sing delok ben mil. Ben ngiler. Ro kaya ngene lho. Sapa wong ora milih enak kaya ngene. Dening desa kabeh asli. Wes, ngambil yo kaya mburike akeh, guys. Ndak enak. Bahan-bahan real. Pengawet dan bahan pengawet asli real murni murni
alami. Monggo sing pesen, enggak samar lek. Mambu. Gulanya asli gula pilihan. Loh Mas Janjang seneng jenan. Tenang. Karo kene sing nang ketombo Mas, mitos iki. Tombo nganu. Boten Bu, tombo wetan. Tombo luwe. Tenang lho. Jane nama sana ya. Eh lah kan sinus entak. Aku kalah. Aku dhisik dhewe. Nah, ini lor ini detik-detik mendekati mungkin kurang setengah jaman mungkin. Setengah jam udah matang lor. Iki ketoke sudekane pulen kan. Sing tak icip-icip mang gong emang yo gong tanak, tapi iki luweh tanak nah. Ciri-cirine jenang sing wis tanak lek dipangan iki enggak kelat nang untu lor. Nggih ngoten lho, Bu. Nah, iki lho. Iki engko lek semateng tabur wijen. Niku wae nggih tak sik kelet, tapi pun sekowe cah, Bu. Rasane padha cuma kowe orane. Nggih, nggih. Lur, di sini juga ternyata juga bisa pesen sambal pecel, Lur. Ini bisa pesen sambal pecel. Lek sampeyan wonten sing tangkat gula abang ngoten pesen teng mriki napa saged? Aduh, bisa. Wah, goleke aku dhewe sing goleke. Di wingi soalnya kula niku njaluk tambeti. Mas, pesen gulane abang. Gula kambe itu kan semuanya beras, langos banget enek. Di mall iki enek. Nek nomor gula kuwi gula. Oh, nggih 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 nggih. Nggih. Regine kan mboten sami. Oh, nggih nggih nggih. Wonten sing tanglet wonten lho soal e. Soale napa niku? Tompo napa niku wonten sing pesen lho Bu. Jan kekel kok kula niku. Dadi sing nggih kula layani. Nah ini lur. Buat saben desa ini. Jenange dadi besek. Semanten sekilo nggih Bu? Semen iki sekilo lur. Oh. Lah setengah kilo sing pundi Bu? Setengah kilo sing mika niki. Kalau mika dianek sing nika dianek kae setengah kilo. Oh, nggih iki lho lur. Kalau diada setengah kilo dianek. Jadi kalau ini sekilo. Tapi sampean mungkin nek pesen setengah kilo nanggung. Enggak apa-apa. Mboten apa-apa nggih. Oh, nggih. Tapi yo lek pesen jojo setengah kan yo mesti kilo pesen. Nah. Wo adane setengah kilo nggih nggih. Nah, iki lho lur. Lek dhewe pengen dadi setengah kiloan niki nggih Bu. Ini mikanya. Lek besek niki Bu. Nah, iki lho lur. Ini besek setengah kiloan lur. Oh, nggih nggih. Berarti tergantung permintaan didadosne pinten adah ngoten. Oh, nggih nggih. Permintaan kok kagak mantep. Kak ini 2 setengah. Oh, nggih nggih. Kok dadi sampe ben rumah. Jangan makan. Dan ini proses pembuatan pajik kali madumongso napa madumongso Bu? Pajik jenang madumongso. Mboten sing niki. Sing elon pajik. Madumongso iki tape nek bikin tape. Oh, tase bikin tape. Wo, jeng minggu Bu. Lek sing sakniki ndamel pajik nggih. Wo, sing niki pajik nggih. Tape to. Wo, nggih nggih. Terus niki bahan nganu? Madu mongso sing ngajengi didamel tape nggih. Oh, tape ini ketan hitam nggih, Bu. Ketan hitam. Oh, nggih. Lur iki budaya madu mongso. Terus niki mengki rencana wajike warnane napa, Bu? Gula merah. Gula merah nggih. Oh, nggih. Nah, ini lur, ini proses akhir pengentasan nggih, Bu. Pengentasan dan diadai satu besek pesenan 1 kilo 1 kilo lur. Jadi tergantung permintaan jenengan, seandainya pesen 2 kilo didadekne 4 kenging nggih, Bu. Terus dadekne 2 ya ada kayak gitu lho. Terus atase ditaburi wijen. Nggih, engko sampean rongko. Nggih, nggih.
ratune panganan. Kayak tiang kota ngarani dodol nggih, Bu? Iki iki dikirim gene ibuke apa kancane mantune makne iki nang Pak Kades dhewe. Hong Kong. Spanyol. Spanyol ora tau iki. Iki lho lur. Ongkire pirang juta ngono lho ongkire iki. Dodol ini nyampe Spanyol lho, jenang. Karya karyane wong desa, Bu, nggih. Karyane wong desa teko Spanyol lho, wong gunung. Di Blitar Selatan ini. Sampai longkir ini kung, ya Allah. Longkir lo. Nang Spanyol lor. Pengen ngerasa nih dodol, jenang. Jenangnya wong desa. Tapi nikmatnya luar biasa. Nah ini lho lor. Ini yang sekiloan kayak gini. Bu, leceng teng Mika, pinten Bu? Teng Mika setengah kilo nggih. Nah, jadi kalau njenengan pesen 4, nah 2 kilo dadekne 4 bisa lho. Dadai besek ya bisa. Di adai Mika ya bisa setengah kiloan. Oke. Okay. Kesengko atasnya ditaburi wijen. Ini proses akhir penimbangan nggih, Bu. Penimbangan, Lur. Nah, itu anget, wis anget timbangane. Dadase wijane tergantung selera nggih. Nggih. Nah, kayak gitu lho, ditaburi wijen. Lek tebih wijane di sendiri nggih, disukane Mika ngoten. Oh, nggih. Nah, ini lho. Kalau jauh wijane dikasih Mika terus sampean taburne dhewe. Oke, apa capek desa? Monggo ingkang sing order langsung mawon teng WA kula napa langsung teng IG-ne kahanan desa ambek IG-ne desa apa Mas? Desa Star ya, langsung DM mawon. Oke, mungkin sekian dulu videonya, disambung di konten-konten selanjutnya. Terima kasih waktunya yang udah nonton. Mudah-mudahan kalian semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala serta dimudahkan segala urusannya ya. Terus di musim kayak gini jaga kesehatan, banyak-banyak minum air putih, jaga stamina. Pokoknya serahkan apapun yang terjadi atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Oke. Saya apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.